Lonte. Lonte. Apa itu lonte? Lontong tempe. Lontong dan tempe. Kalau nek misale lontong karo tempe iki dipangan bareng, kuwi enak. Nek misale lontong tok dipangan yo enak. Nek tempe tok ora enak. Makane kuwi, mangane lontong lan tempe, dadine lonte. Mari kita nyoba lontong dan tempe alias lonte. Ini lontong, lontong dan tempe siap makan. Enak sih, enak, enak. Lontong, tempe, lonte, mantap.